Liyo menggolek ridhani Gusti Allah randi tujuan opo-opo yo jombok singkirake aja kok kiwaake iku lak permasalahane enek penggede-penggedene wong musyrikin Mekah do sowan arep sowan Kanjeng Nabi. Lah nyuwun karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, aku sak bolo jenengane Uyanah, pimpinane wong musyrikin. Wonge sugih-sugih, pangkate dhuwur-dhuwur, pengaruhi gedhe, golongane terhormat. Pengin sowan Kanjeng Nabi, pengin ngaji karo Kanjeng Nabi, pengin melu Kanjeng Nabi ning gawa syarat. Ning ya kuwi syarate. Wong-wong iku wong kere-kere, wong eli-eli iki, bias-bias iki aja oleh ning mriku. Kula kudu dibedakake wong kula cah gedhe-gedhe. Ya Kanjeng Nabi meh wae kersa, wa aradan nabiyyu dalika tuma'an fi islamihim. Kanjeng Nabi wae meh kersa. Penggali Kanjeng Nabi mikir Kanjeng Nabi iku supaya iso narik pimpinane wong musyrikin-musyrikin wong sugih-sugih iku cah gedhe iku iso melu Kanjeng Nabi lan ku bawahane iso melu. Meh wae disembadani Kanjeng Nabi arep misahake bedakake antarane wong sing fakir-fakir iku sing bendino wis nderek Kanjeng Nabi esok sore. Yur Gusti Allah nurunke ayat bala bala tadrudil ladina ayat 6 rabbahum bil ghadati wal asy yuriduna wajha. Muhammad aja mbok turuti penjaluke wong-wong kuwi, aja wong ra duwe-duwe kuwi wis bendina gaweane ngibadah esuk sore melu jamaah esuk sore melu ngaji. Dek ra ndhe harapan opo-opo, hanya harapan ridhani Gusti Allah, hanya ngibadah. Hanya ngibadah senajan iku wong fakir-fakir. Mula biasane iku wong nek wong ra duwe, wong cilik. Iku ki ikhlas tenan. Ikhlas tenan gak diharapan apa-apa. Wis to kok, mula ora aneh. Biasane iku sing gelem ngaji, gelem mondo. Ya cibri-cibrine. Wadi kereta ora ono keretane. Adi golek daginge yo kering-kering. Biasanya sing sergap-sergap sing ngono kuwi. Ya ngene sing kira-kira do daging mulya sithik no ya. Golek sing elit-elit ngono kuwi. Nah iku ngono ki wis jaman biyen. Ya Kanjeng Nabi sing derek pertama kali sing dereke Kanjeng Nabi sing do iman karo Kanjeng Nabi lah wong-wong sing cilik-cilik. Wong randuwe-randuwe. Ini ikhlas tenan dari ini karo Kanjeng Nabi, ikhlas tenan. Lah wong-wong musyrikin Mekah iku lak sak janjane iki arep dari karo Kanjeng Nabi lak gengsi. Karena rumangsa dheke wong sugih, rumangsa dheke wong pengaruh. Akhire kepingin melu Kanjeng Nabi ninggo sarak. Kon bedakake antarane wong-wong sing randuwe-randuwe iku aja meneh bareng karo kono isin. Lah niku Gusti Allah ora marengake. Ora marengake Gusti Allah. Ma 'alaika min hisabihim min sayyi wa ma min hisabika 'alaihim min sayyi fatatruddahum fatakuna minadh-dhalimin. Gusti Allah nganti dawuh wa ma min hisabika 'alaihim. Wong iku ya ora iso ngregani maring awakmu Muhammad, semono uga wong sampeyan ya ora iso mridiksi karo wong-wong iku. Nek sampeyan ngebotake malah ngono patadrudahu patakuna minal zalimin. Iso-iso nek kowe nyingkirke karo wong sebesi ikhlas-ikhlas iku goro-goro ngarep-arep imane wong-wong Uyenah sak bolone iku. Iku patakuna minal zalimin. Karena Gusti Allah iku ngajari dateng kula jenengan Kanjeng Nabi iku ya ngono. Perkara sing menawa iku aja ngantek ngalahake perkara sing cetha. Mula njur cara wong biyen ngarani mangan telo nyata luweh utama timbang mangan roti ngimpi.
Lah Kanjeng Nabi kan menawa uyanah sak bolo-bolone penggedene wong musyrikin, wong sugih-sugih, wong cah gede-gede yur dituruti panjaluke menawa engko nek gelem iman. Ning wong-wong sing fakir-fakir bendina wis nderekke Kanjeng Nabi. Wis bendina nderek Kanjeng Nabi, nderek ibadah wis iman ikhlas iku cetha. Istitho lillahi ta'ala gak ada tujuan apa-apa. Lho kok malah ngarep ngebotake iki menawa, menawa iku wong-wong sugih, menawa iki wong-wong di pengaruh, nek gelem melu engko lak sak bawah-bawahane iso melu imaning menawa. Nah iki ujiane Mbah Kiai-Mbah Kiai yang ngono kuwi. Ai ninggalke ngaji sik prei sik menawa kae kok gelem rene, kae kok ngene. Ha menawa engko ki kae jur simpati karo kene, jur engko gelem iman, gelem manut sak bawahane menawa. Ning sing wis ngene-ngene iki saka omah wis ninggalke werna-werna ikhlas gak ana harapan apa-apa, hanya lillahi ta'ala ditinggalne. Iku Gusti Allah ora paham. Apa ya senang sen cedok ta. Oh, kula niku bolak-balik kula. Waktu rebo awan atau rebo bengi iki wis mboten saged dienyang. Mboten saged dienyang. Iki entes enten malih ni ngepel kula. Bahwa sok dina rebo kula kan dijaluki mujadah kalih ngaji ding mriku. Jawab mboten saged nek rebo niku pun mboten saged diganggu gugat. Mboten saged. Mereka dina rebo niku kula kelangan gajah. Ini nganu Pak. Ngaji dina rebo lak ampun bendina pendak minggu lah kula kajet yo. Paling nggih niki niku. Yo salah iki kajati sampean niki tok. Jerakhir tiange muni nggih kula nderek bapak mawon. Ya nek melu aku yo kowe tak kei dina malam Ahad apa malam Selasa. Milih nek kudu aku wong liyane ya akeh aku. Nggih nderek mawon ya semalam Selasa. Dene mingguwe kula iki sampeyan iku bondo paling gedhe. Senajan aku kopi nggo dhewe, rokok nyemet dhewe. Ning ketoke lak geng sing ngene ya. Ndah, kopi keke tadi sangon. Eh, ketoke madu ya. Ketoke. Ning mboten. Asri, luwih akeh ngene iki. Bagiane luwih akeh sih. Balike nang napa? Nang rasa. Rasa iku beda. Lah wong urip iku lak ana rasa, krasa, rumangsa. Mula jan ana nyawa, sukma, karsa. Nah, ketika nyawa, sukma, karsa iku iso dadi siji, lah manungsa bakal selamat sowan nang ngersane Gusti Allah kanthi salamun qaulam mir rabbir rahim. Nek nyawane bali ning karsa karo sukma ora bali iku kumblaya. Mula ketek wis mati ngimpeni badire terus ngrungan-ngrungoni badire terus. Ini mergane nyawane badi sukmane ra gelem dadi siji. Apa sukma karo nyawa beda ya beda. Conto nek wong metu sukmane ra mati. Ini nek metu nyawane mati. Sampeyan sare. Sampeyan sare terus ngimpi. Nang kono petuk pacare sening to. Mangan bakso bareng indah, gua terus kena angin sepoi-sepoi, wah nunggu ngimpi, gua udah
Padahal koncone sampean weruh ngiler ning bantal karo balik rono, balik rene. Lah kok mandang tangke, wah aku mau ngimpi. Wah jan, ngono malah kowe yo bengak-bengok jane gak arep ngeplok indil-indil. Ngono iki. Padahal koncone weruh balik rono bareng rene karo mencas-mencas metu deresane karo ngiler. Iku mergo sing metu suk. Sukmo jam begang ning kono. Ning rasane kaya ning kono. Nek sing metu nyawa ya wis rampung, ambegane no no. No. Mula njur wong biyen ana sing senengane lolo sukmo. Lolo sukmo iku wong e jek urip. Biyen wong kaliwinong ki ya ono. Jenengane Mbah Marsat. Mbah Marsat iku nek karo mbok wedok iku Pak Tuwo buyut berat. Buyut. Ger Jumat kliwon pamit. Ora oleh diganggu. Ning kamar pokoknya aja diganggu. Yen jagong niki tetep anteng ning ya ambegan. Ning takoni ra kena, apa ora kena. Alimuni lolo sukmo akan nilai panggonanku. Wong biyen ya ampu-ampu yo. Sampeyan saiki lolos wis kabehane sak. Lolos kabeh rampung. Lha iku mergo nongkon rasa. Kenikmatan iku nongkon rasa. Lah rasa ikilah sing iso ndadekke kuwate iman. Mula kadang sedina iso nesenile setahun, kadang setahun bisa senile sedina karena rasa. Contone enek uang sampeyan namangkat ngaji ngene iki mbaran. Terus wis dodot-dodot kabeh karek ngenteni siji. Mas Lili bae. Ora lek ndang-ndang. Mas iki muni, wah dinteni sewengi, bedhet ora cepet-cepet iki jane iki ngopo? Padahal mung setengah jam ra ono. Ling muni sewengi bedhet. Utawa ngarep mangkat kondangan ngenteni koncone bibiran ning ora lek cepet-cepet ling ngene iki. Jane iki ngopo wae? Dinteni sesuk bethuk ora lek. Mung badhe siap kabeh, padahal ya mung pirang menit, pirang jam. Ning saking sangkinge penantian adalah suatu menyakitkan sehingga sedilit diarani muni ya kaya wis tau itu berapa ayu kaya bija. Nah jarin kan penantian kan menyakitkan mula sedilit terasa suwi ning coba sampean delok nang surat Kahfi. Ashabul Kahfi iku salah sumi atin wadis isinina telungatus sembilan hari nengguwo. Iki wis telung abad lebih. Iku mandang tangi kan kola ba'duhum kam labistum. Jawabi kolu yauman au ba'du yau. Awak edewiri turu nengguwo iku pirang menit ya, awet kapan ya? Koncone jawab piye? Setengah hari kaya niki. Nek ras dino setengah hari wong kaya gek mau wae. Padahal secara kehidupan dialami wong sing urip iku ling turu ning guwa kuwi 300 punjul songong dino taun hitungan Hijriyah. Iku semono. Ning rasane sing turu ning guwa gek sedina utawa setengah dina. Iku jenenge rangsa. Lah rasa iso dikrasake iki kapan dirasake? Nek ora dirasake ya ora krasa. Nikmat iku iso dirasake nikmat nek dinikmati. Lara iku iso dirasake nek dirasake iso ngrasake lara nek mbok rasake nek ora ya ora. Mula njur men lara ra pati lara piye rasa-rasake. Nikmat ben enak piye rasakno ngene ya.
engko nak nikmat siti onek kok rasake ah enak dicap-cap jadi legi jadi enak ini nek ngup nek obat terasa rasake ndak muko nanti plek langsung golek ke wedang apa-apa itu gedang ngerti-ngerti semua urip yang ngono urip yang ngono mula nek cara dawuh se atau ila askandari kan la yukhafu alaika anta antalab busatari antalab busatar turukin alaika ora kok sing disamarne iku kowe kebawuri suatu jalan sing werna-werna ki ora ning yukhafu alaika abigol min golbati sahwatin sebab iku sing dikawertir kaya sing maraki ngalahki hawa nafsu kalah karo hawa nafsu ikilah sing di samarki dengan perjalanan kehidupan apapun bisa berpotensi untuk menjadi ibadah dan taat karena kita mempunyai keyakinan la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Terus bersamaan dengan rukun iman sing nomor 6 khairin wa syarrin minallahi ta'ala. Allah apik iku sebetulnya tidak mungkin tanpa campuran kersane Gusti Allah. Jur piye to ben kabeh berpotensi ibadah. Yo nek nalika entuk nikmat sakaro nek entuk nikmat syukur nek nalika fakir sabar nalika entuk baliyah ya sabar nalika kenang musibah khilaf delalah kenang maksiat ya tobat njaluk ngapura inilah jalan sehingga ngantek Gusti Allah innallaha yuhibbut tawwabin wa innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah seneng banget karo wong sing tobat. Lah wong tobat iki lak berarti Allah pengin dadi apik. Nggih to? Salah njun njaluk ngapura. Iku jenengane lak ya dadi tobat, dadi taat. Ming kadang awak dhewe kalah ditumpangi menegol bati hawa kalah karo hawa nek entuk nikmat kurang akeh mulonjur ora gelem syukur alah sithik semo semene njur muni alhamdulillah abot nek kena maksiat ora tau sadar nek kuwi dosa sehingga kon tobat istighfar ragel njur kedelarung musirun netepi ngono kuwi terus alah ngene iki menenggol batil hawa nek kena musibah gak tau iso sabar lha iku masalah sing mriku nek jane semua bisa berpotensi untuk jadi orang baik. Dadi wong sugih iso dadi wong apik, sugih sing dermawan, syukur. Dadi wong fakir ya iso dadi wong apik, wong fakir sing sabar. Dadi sing entuk coba balak ya iso dadi ibadah sabar. Delalah wong kok dilakoke kok Allah lumakune sadarlah nek iku dosa njur tobat dadi apik ming salah awake dhewe kadang ora tau sadar nek dikei nikmat kurang nek dikei coba nganglok.